Cuma nonton aja nih pasangan aku, kita baru paling pedut desa manjaman tak putar ngantar gede. Ini bayi warang putra putra saya makaryo. Kebrojok kami para putra mijil saking sasono pariasan. Cuma jumatan sasono pagelaran. Amparan kiri sang bobat yang sabun jumatan. Yuh, warongo, teronggo, rukun sabutro. Oh.
Thank you.
Atos, nggih, bapa jarma. Sanjaring para roh kakung sauti kang setia tuhu hamirjan ing gebyaring para putra saking turangga rukun sabtra lha menika sanjaring para putra adih turangga kembar 6 para putra nika nika ninjakan tari estra mugi-mugi anggenipun paring panglipur dumateng bapak ibu dumateng pinisepuh sesepuh ingkang sami nyengkuyung pentasing para putra ing dalu menika saketa kangge jambi cayah panglipur pun manah pun dhumateng para pinisepuh mugi-mugi mangke saged damel sengsemeng manah dhumateng panjenengan sami amargi para putra menika lenggahipun tasih wonten bangku estih bebile lepat mriki nyuwun gunging sih samudra pang sami ingkang saageng-agengipun o
Oh, nggih sik Mas sing ngegong tabuh gong sik metu. Nah, sedilut. Nggih. Pamirsa dumateng Bapak Ibu. Mangke saking keluarga besar Tronggoro Sawutra. Tasih kathah adegan kang diwun suguhaken dumateng panjenengan sami. Ananging ing mriki sepindah malih kula namung tansah nyuwun idi pangestunipun mugi para putra anggen makarya ing dalu menika pinarengan rahayu boten wonten rupta satunggal punapa lan semangga sami dipun jagi kaamanipun piyambak kersanipun anggen pun paring panglipur dumateng panjenengan sami ngantos titip purnane hati cara ing dalu menika boten wonten satunggal rupito punapa. Ya, tabegong digawe metu. Ya. Para tamta mulangsana mangkita kita bareng. Piyak siap siaga. Yo.
lo. Soyo manengah. Yeah.
Iyo. Ayo. Lo. Ayo. Iyo. Lo.
Oh.